Wah, kira ndak tulung bungkus whiskas ketok iya aku arep dibeleh arep majikanku marah yo sapi ngene iki lek arep dibeleh dipakani sing akeh. Tenan jan gede. Ceng ngalio to. Pangananku mambu lontong iki lho. Aku dadak bropos-bropos ngene iki jan mambu telek tenan iki yo. Dalaman kok gatel ngene iki yo. Gatel. Rasa cekel-cekel, Aku yo wegah rupamu elek, aku wegah. Nginceng wong atus mau bar diinceng. Genti aku sing nginceng. Aku tak rada mlebu. Kok aku kemlebon. Lho. Iki lah delani lah. Kucing iso muter-muter nang ngene iki nggih buntute. Menungso iso muter-muter nang nggih buntute. Mambu apa iki rek? Kok batang. Mambu nih. Iya, selamat datang di Indo Ngapret. Kami tidak pernah meragukan tamu. Meski permintaannya aneh, silahkan masuk. Bar mangan arep lap-lapan malah kelet ngene iki majikan kuwi rada gendeng paling dilem iki. Dian tenan gendeng belas. Waduh, Mas. Ayo, dalanane kudu urung gawe Alah, apa iki. urusanmu? Loh, lah kok gak iso mlaku? Pak, tolong. Ora ditulungi. Bian babar belas. Tengek. Dikai helm ben koyo menungso. Goh. Moh gila aku koyo menungso. Mak, aku iso kok Spiderman delon. Lho, aku ceblok, Mak, tolong, Spiderman iso munggah, Mak, tolong. Joni lagi turu iki. Ayo diambon-amboni pangan senengane. Ambu apa iki kok kaya whiskas? Nyapa delok-delok. Ora roh apa piye aku lagi galau piye. Ciluk banyak apa delok-delok. Usir ta? Cuwokot sisan lambemu, Sewegre. Sebanyune iki. Kok sing ngene iki ya? Sak awak gua kabeh beton-beton diabetes kakek mangan legi-legi ngene iki marai lara kabeh nek gatel. Ye entuk dolanan anyar aku seneng dolanan anyar. Aku seneng banget. Iki sapa iki? Buntute dawa neram. Gila nih. Tolong rek. Mak, carine mau banyu anget iki mayar banyu adem kademen iki lho, Mbak. Tolong. Banyune dientekne sampai aku ngomong. Lah aku wis klempokan iki lho. Ora peduli aku pokoknya sampai entek. Wih, enak nggono api tinggi turu iki. Enak iki. Enak ya. Wah, aja golek aku ya. Majikan gue anjen kebacet kayak pangan bundek ngene gowak wis mbok mangsane apa aku yo arep sulap apa piye kayak panganan bundek mbak lek ngekeki susu ning kucing aja ning pupumu aku ora fokus ndaping kucinge fokus karo pupumu. Hai kenalan dong mbok dijawab ngono lho wong bisu kowe ning ndi kowe ning ndi balik dulur aja lali sabrek share like komen sakake ben awak dhewe ning kene semangat gawe konten sing ndadekno harimu lebih berwarna. Aja lali, tenan iki aja lali. Awas lek lali.